khusus Elisa Orcaros oleh saliman karo Pak Cahyo. Nggih. Yo. Sik. Bu Kesi menawi badhe pipis mboten napa-napa monggo lho. Pak kula salim nyuwun pangapunten wonten lepat kula selaman niki Iya. kalih panjenengan ganteng niki Riyadi wong tua akeh lupute. Wong enom Kowe ngaten. iki sak uyuhku iso wong tuwa lho. Umurmu lho pira? Oh mboten, wong tua akeh ngeyele, wong enom akeh lupute. Iya. Padha-padha Elisa padha-padha sepira gedene taanku ya to. Taanku maksudnya dosaku karo luputku karo kowe, aku tetep njaluk ngapura. Wong tua akeh lupute sing enom sing gedhe Pangatur pangapura. pangaburane. Dingeneke oleh mboten? Oleh. Nggih, setunggalé. Oleh. Matur nuwun. Ora tak isui seminggu ya, Pak. Ya, atiku kok